Semuanya. Ini sakit sendiri, Pak. Monggo sing sakit manis, monggo Pak. Pak Jum sing rawuh dalah Ibu. Masih bersama duo. Putri galak galak ayu lan batine sering kulalah aku parlone mong sinaya suwe suwe aku tresno marko. No lahir batin ayo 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 mau ngejalaran perpisahan dipaksa Oma wong tuane tetep ora bisa ilang marga ireng manis e Mas Dul pantes suwun. Oh Pak RT to wis sake. Kanca putri Rambya ayu lan batine bangga batana Dino Lovers Indonesia bebarengan suwe-suwe aku tresno matur sembah nuwun mugi barokah. Tresno lahir batin iki urung wis biar mulih iki tak urung bapak iku kudu metu sik metu dhisik matur sembah nuwun matur sembah ibu tutupnya iyalah pasti tutupen ya. Menjalankan perpisahan,
Jemaat Sebandung monggo Om Gentir.